rasa minggu. Tapi sing minggu arek. Main madep rene. Lah ini madepmu rene. Sesuk tanggal pira? 19. Lagi. Tuku tape sesuk Senin wis ora legi kan. Speaker Senin. Sedikit pon. Nek tuku tape sesuk legi. Salah. Senin tak 20. Wong sesuk tanggal 19. Itu mau kuis. Iya kan. Karena ngandaki tape. Lah opo ngandake tape? Terus nek kowe ngandake tape, aku wedi ngono karo tape. Tape sesuk iki legi. Oh, nah. Ya terus nek kowe ngandake tape, terus aku wedi ngono karo tape. Ya wedi ya kan. Ngono ae. Seneng anak Karo kandak. tape wedi. Dajare ini kowe meh ngandake tape. Lah terus aku wedi karo tape. Kayak wedi ra. Jumat. Semua. Berarti bakul tape pae. Ini udah telepon karo apa? Kliwon. Kain pon lagi kliwon. Lagi pasarane ngendi? Bisa sak pasar. Dhisik cilikan. Gede. Iya. Gede. Ya pacaran. Rasa geles. Ini ana yang dadak ngomong ke pacaran. Geles. Pacaran nganggo kalen komban itu. Dan telo diracang-racang. Aku lali dhisik. Wis tau cilik. Dolanan sinetron-sinetronan. Dhisik aku lali cilikan. Ora menarik. Cilikan kuwi ora kelingan pas gedene piye. Pas cilik kowe kelingan gak gedemu piye. Nah, kowe Cilik. Sak aja sombong ben kowe ngerti cilikanmu piye. Saiki wis Pas gedhe. cilik. Lah pas kelingan gedhe cilik, pas kowe gedene kepiye Blas. kan ora. Blas. Ngono kemaki. Blas. Iku nek cilikanku ngene biasa. Kabeh wong do iso. Nek nak pas cilikanmu gedemu Kok piye? iso ngono ya? Kudune Mbok diwalik ngono ya. apalin diwale. Nek ora diwalik gosong. Halo. Ora. Apane? Lah wong kaya kompor tak pateni bar godhog banyu. Apa kosong? Apa nak kowe godhog banyu tak walik. Ini godhog ora perlu diwalik. Nek godhog. Nek goreng diwalik. Nek goreng. Ya ora. Hah? Ngono karo arek watuk. Lah iya. Si. Iren. Sungkar. Ngombe wae entek kok. Ngombe wae entek. Nah jenenge gayat. Oh, gayat iki apa? Ya wae apa? Gawe iki teh iki apa? Adek kowe gawe kopi kita. Nek iki tak gawe teh. Heeh. Iki dadine Kopi. ya ora. Wong sing tak gawe iki. Lah ini kita gawe. Nah, ra ndang. Sing gawe iki mau aku. Gak sing gawe kowe mbro. Rasa cat. Wis ngene. Rasa mungke urip. Biasa ae. Untukmu mabur kok. Nek kepilih udut. Nek mabur Mabar. tumben iki ra kuning. Biasane nek kowe tuku Weh. ning kuning. Cukai telenang gres. Witane sing kuning. Nek angger kene kuning iki sing apa jenenge? Saiki Pegawai pabrike rong cawe. nek tuku rokok nang warung tak teli. Saya tak tilih. Mas, iki cukainya wis lewat. Oh iya. Lewat bakule mau. Jadi Sik. Iki ngomong ning gunung apa ya tak irono.
kain tuku lho kain tuku Itu kok kasih men mampur jenis apa iki jenis kretek. Kuwi sing murah. ampun wis salah sih itu ini semare Marai udut. cecer ingin ngopo karo Nek tak ngene iki yo ora apa Masa, arep Mas? pendidikan aja cecer ngebaris berbaris. Tahun kancah pramuka di sini. ngombe sih kok bismillah Kata yo bismillah. Biasanya nek direkam ya bismillah. ora iso jeneng muslim Pak rekam suaranya terus bismillah. muslim iki Apa kadang kopinya muslim apa tak teko. lo lenget banget ngopi Iki saurunge mau wis mlebu. Aku mal. orang masalah subuh kayak rasane Lah tak udah. Aku mlebu sik tak udah. Duh, kamu lah ngitin ndi aku. Lah tak judi ya. Ketemu kan kena mateng orang itu nganggo tangan di woho ini mengedukasi ora nek ning nggon kamera iki kok dadine tangan tangan. kok pengen ngerti kono Ya apa-apa lah kan ketok kowe ngene kok. bismillah ternyata ya alhamdulillah Halo, doa sebelum minum. Wah, iki sing ngajar. Allahumma sakohum rabbuhum saraban taura weh terus Allahumma sakohum rabbuhum saruba tahuru. saroban Allahumma sakohum rabbuhum saruba tahuru. Lah, iya gitu. ini mau coba kayak ngombe ya Bener ora maksudnya? Aku lali sak Pak. bismillah Allahumma sakohum rabbuhum saruba tahuru bener kok. sing nyalahke sapa lho Lah aku wis maca doa tapi ra ngombe. iki ngombe ya Ngono hukumnya apa ya? Pamane dimot. ora anak sing hukum ora Pamane dhewe meh madang. Terus hadis maca donga. ora Tapi ra sida madang. Wis tau tekok urung ngono. bume hukum wetengmu dhewe kuwi Mergo ra madang. medhe Ramadan Kan ndonga urung sida. Terus Ya, madange cek niku. ndonga wareg ya alhamdulillah ngono wae Ora. ya Permasalahan ndonga iki ngono kek wareg lah bareng donga wareg. Iki. Bareng ini donga Gusti Allah ndonga nang Gusti Allah Dongane apa sih? jaran madang mau Donga arek madang donga arek madang kok wareg. jadi ini berilah kami makanan yang barokah Lagi arep madang lho. nah ini wis diutus Allah kowe wetengmu wareg rasa madang Duh, ya salah. alhamdulillah Ya salah. Eh? Wong dengar madang terus ramadang, wareg. ini wis wareg Ya rasa madang. lah iya lah kowe Berhenti ngomong lah dong sebelum wareg. lah iya wis kayak madang lah ngomongnya santai mesti disubuh Wis 9 menit. Wis Eh? 9 menit. yo men Soalnya nak kedawan bosan bos. Memori kurang cukup. memori 50 giga iso ra cukup berapa kan Lagi 3 menit. Terus MB. Iya. yo jatuh Numpak motor. macam ada yang memori entak yo godok emeh berarti banyu mau kacang man kacang
daun cak kulite. Ora usah ngajari aku makan kacang. Eh, Nek gur ora makan kacang ngajari. iso. Aku nek mangan kacangnya kulitnya buka. Bungkus sik nek kacang tukon. Aku iso telo dibakar lho. Dibakar apa nih? Telo itu dibakar. Lah urusan karo kacang mau ngopo ngomong kacang dicucutin. Ning kebunnya nek kacang telo. Kebone sapa sih? Nek kebonku ditanduri jagung. Aku sok enak iki jati. Ora enak kacang. Soalnya sing garap kok. Lah angel. Hmm? Angel. Ora sinau sik, nek sing garap. Nek umpama sinau. Sinau. Lah iya iso garap, gandeng rek sing sinau dadi ra iso garap. Paling ku nurun Mbiyen kancane ning sekolah ngarep kelas piro kok? ning apa jenenge. Pas mlebu esuk ngono kae gak garap. Piket sik. Ya nek pas jatuh piket. Ini SD ngangsu lho. Piket iki ngangsu ning sekolah. Yang di SD, Karo kancamu mungkin. yang di sana pas SD ya kelas 1 2 3 4 5 tekan 6. SD. Ada SMP, SMA Gus tekan kelas 3 ya ngopo ya? Padahal ilmunya juga. Oh iya, SD ngono-ngono tok kental. SMP, Kalau enggak, SMA, padahal kuliah deh. Oh, ngeradik, Lah. mengundurkan diri. 7,5 tahun. padahal mungkin kurang marah sinau. Neng apa? Ilmunya juga kurang. Neng SMP, SMA. neng SMP. SMP mbuh lali ya. Cari kowe kelingan zaman cilikmu, zaman SMP lah. Oh berarti kowe pas cilik kelingan nak wis rada gede lali. Kelingan kemudian SMP roll depan roll belakang deh loncat harimau kelingan dong. Ora penting. Ora tok nggone kehidupan sehari-hari. Gede. Apa kowe tahu? Tahu. Loncat harimau neng dalan pengopo keadaan apa kowe nganggo loncat harimau tak Apa takon. kowe ngerti? Apa lah ya aku takon malah apa kowe ngerti nek aku takon mergo Nek si harimau iki kowe ngerti. Nek wegah harimau to. Nek saiki sapa? nek wegah ora mau. Harimau nek hari saiki. Iya mbok. Hari saiki minggu mau setu. Nah saiki kan Wis seminggu ya. Selegi. Selegi tak ono. Oh iya selegi. Bismillah. Apa kabeh-kabeh iku kudu disebut ki langsung. Ya ora Dilahir apa-apa. iki. Tapi ora bismillah ta kok. Cok, kowe ngerti nek tak batin. Tapi ya ora. Kowe ngerti ra nek tak batin? Ora. Nah iya. Tapi Wong aku ora. dhewe ya ora ngerti. Ngono kuwi wong urip tok. Kadang sok lupa. Bismillah. Oh, Nek itu bismillah lho. itu ora. Mengkonsumsi lho ya. Ora. Mangan wae anggo bismillah. Ora Ngombe tuntunane. bismillah. Nek tuntunan Ora. kowe ngudut. Kok kowe ngudut? Ora mau ira wong. Wah, iki. Saat ngomong tuntunan. Ya nek dituntun. Dikendong. Nah, Enggak ngerti dikendong. Kowe mungkin sopan lah ngono mesti ora. Sopan. sing nonton ya ora ngerti soban ta. Sing Iya, sing ngerti, sing ngerti, sing ora mang takon tanglet mawon. rasa. DM. Rasa soban. Sing general kae. Kali sing ngerti ning ndi? Aku pertama ngerti kali zaman SD. Kuwi pas kelas piro ya? Itu kelas 1 lah kayak tambah-tambahan. Oh kelas loro.
Kali karo bagi. Iya, Kelas kali-kali. telu, Bro. Kelas 3 paling ora. Ya nek benamu kan beda sekolahan beda. Bahasa Inggris bareng. Beda sekolah kan beda. Sekolahmu Sakjane nek bahasa Inggris kudune saka TK, malah bahasa Inggris bahasa sekolah. Inggris kudune Ya sejak ora. dini. Ora. Bahasa Inggris kalau kurang sekolah TK. Sekolah Inggris. Iya bener. Bahasa Inggris sekolah TK. Lah, Sekolah Inggris. aku iso basa Jawa. Sekolah kapan? Ngomong Jawa iso. Sekolah kapan? Lah pelajarane ku ora iso iku. Paling tarung ngono iki lali ya. Bahasa Indonesia kalau bahasa Inggris lumayan, bahasa Jawa iki malah Enggak iso. paling tarung nek ana cara kok. Ana caraka data sawala. Ngerti sih. Padha jayanya mau kepotong. Padahal kuwi identitas wong Jawa. Apa identitas yang Jawa? Apa ana cara kok terus. Berarti nek kan tulis ora berarti Korea, Cina ngono kan enek tulisan iya maksudnya nek bahasa Jawa identitas kowe nek ngisi identitas nganggo aksara Jawa. pian. Ora ngerti aku. Lah ora ngerti iso Nama. Tak tulis jenengku apa? Alamat tak tulis alamatku. Jenis kelamin. Lah ora ngerti lah aku. Biyen, zaman biyen tak gambar. Nek kowe wedok nu piye kan? Lah mangane kuwi. Dari sini set. Lah mungkin ora ana sing jelaske. Ora ana sing jelaske biyen. Kayak sing jelaske jenis kelaminmu. Jadi dhisik bingung lanang apa Aku wedok. mesti ku jenis kelamin iki ya jenis kelamin ya wis ngono kuwi lah. Nek lanang ngono kuwi, nek wedok ngono kuwi. Lah kowe ngerti lanang karo wedok. Nah, emang itu tuh ditulis Kan tulisannya ora gambar kelamin. Kan jenis kelamin. Jenis kelamin. Lah iya, jenis. Ora nama kelamin. Lho, apa tak jenengi manukmu? Jenengi manuk. Makanya aku kan ora ngerti. Jenenge ora ngerti. Saiki tak jenengi berarti wis ngerti. Manukmu jenenge sapa? Ora. Lah, Ya wis ngerti saiki laki-laki. jenenge kelaminmu. Laki-laki. Yang geng-geng itu laki-laki. Laki-laki. Lha kowe ayo. Aku mau cerita kok. Lah iki aku lali yen ora ngerti. Jenis kelamin lanang karo wedok. Lanang wedok to. Dasyo. Ya apa? Oh, kowe kuwi jenenge kelaminmu dhewe. Wis suwe belajar 18 tahun. Tahun